Ini setelah lagu saya, kemudian lagu Cak Percil dong. Lagu apa bos? Angel. Ora kena bos, gamelan. Ah. Wing remeh nih. Ini karo iki gelem aku lak karo iki. Kok iki Banyu Wangen iki? Oh aku. Heeh. Ayo karo aku joget tok, joget. Oke, Mbak Yosi. Mendampingi saya. Yosi. Harus saya didampingi perempuan, kalau enggak ada perempuan koyo hampang. Sholatullah salamu keluarga Partai Demokrat Kabupaten Rembang. Nggih, iki lagune ijo-ijo nek digawe selawatan Cak Sel. Nggih. Ijo-ijo siji apa loro? Loro. Pilih siji sing gemati. Nggih. Sing loro iso coto duwe loro bakale logro. Iki iso nggo TikTok lho, Cel. Ngaten nggih. Lho. Kula damel benjing. Heh? Kula damel. Oh iya, ya gue duet karo aku, spontanitas ya. No, baris kedua terus gue. Oh nggak ten. Oh, ini pamannya, ini yang dalamnya Pak Harno. Gege, cobi. Tuku gendeng cil, meh gue gawe apa? Tuku gendeng, gue gawe omah. Omah gede cil. Omae sopo, omah gede, omae Pak Harno. Wah, yo iso lho. Gua ape-ape. Kuwi, kok lek karo sampeyan setel. Gawe garasi cil, dinggo wadah opo? Gawe garasi, dinggo wadah mobil. Mobil gede cil, mobile sapa? Mobil gede, mobile Pak Harno. Apa-apa Pak Harno ya? Ya, pancen mobilnya pirang-pirang. Pirang-pirang ya. Rubicon ngono bae. Komplit to. Kowe kabeh maksudnya kudu Pak Harno lho. Pak Harno no. Kayak ditangkap Pak Harno. Ana kurungan cil. Tinggi wadah apa? Ana kurungan tinggi wadah manuk. Manuk gede cil, manuk sapa? Manuk gede aku ra ngerti. Kuwi jenenge ora konsisten kuwi. Kaya ngarepe mau. Aku ora ngerti. Kutimbangane padha karo ngarepe awake dhewe diapapakne, praya awake dhewe golek selamat wae. Aduh omah. Iya. Mbak Yosi. Mbak Yosi. Tanggane. Asli saking Blitar tapi lek nembang wetanan jago. Oh iya, engko nembang Gerajakan Banyuwangi pesenan iki mau. Oh ngaten. Sembarang, Bos. Iki nembang lagu musik ya, Cek? Nembang lagune sampean sih. Kulo iku mboten apal. Ora apa. Gak hafal segedik. Cobi mau gamelan cobi ya bos. Oh iso gamelan. Dijajal bisik. Konco-konco cakraningrat ya apa-apa iso lho. Gak masalah, itu mau kena copyright. Gak gandeng telung jam iso tak ketok, tak potong. Santai bos. Ini kula, lagu kula aman bos. Aman ini. Aman. Sebenernya. Sing duwe neng kene apa tadi. Kurang kena copyright. Ketika semuanya terasa begitu abot, ku coba untuk tetap rapopo. Wis semono ya? Ya. Nah, nadanya segitu. Istimewa
cacai. Lolo. Sodeng cacai. Wis kaya ngono iso apa ta pimpinane iki? Doyi. Lah mosok doyi. Mosok doyi. Tresno kuwi ra kaya Instagram sing diklik langsung oleh ati. Napa kula dipreng ra kuat ati iki pas dhe'e medhot janji. Saat semua
mengkis, yo aku mengkis mengkis. Cak cak cak. Jangan duduk dulu Mbak Yosi. Piye Cil, cakraningrat piye spontanitas iki mau. Terus dereng enggak nate garap lagu niki njeng. Deres. Kok yo lagi iki. Luar biasa. Cacah iso cowandek candak sapa. Ngono mau nyek awakmu jare iso ora iso. Ayo cakraningrat cerdas-cerdas bocah. Cowandake bose sapa? Monggo iki cakraningrat kelas B lho iki. Iki B ya. Iki nembe B. Dane sing arek mesti kleru kleru. Gak malah apik to. Iya malah apik sing anu kok. Pokoke anggar virtual B. Ngoten nggih. Heeh. Lah sing cedak-cedak. Oh, cedak-cedak nggih. Disesuaikan. Disesuaikan. Bener Mbak Yu.